dimana pada malam yang berbahagia ini akan kami pertengahkan di hadapan penjelingan semuanya. Ini nantinya bintang-bintang pemain watak yang tentunya sudah tidak asing lagi di dalam kawasan Kota Banyuwangi, bahkan meliputi Provinsi Jawa Timur, karena pemain yang akan tampil di hadapan penjelingan semuanya merupakan sekumpulan pemain yang sudah sering tampil di dalam layar kaca Anda maupun di dalam kepingan-kepingan VCD, yang juga bisa tergolong pemain yang bisa dikatakan bintang-bintang seniman timur tentunya. Dan di sini memenuhi permintaan dari keluarga besar Bapak Tuan Rumah Sekeluarga, yang sudah menjadi keputusan dari Dewan Sutradara pada malam yang berbahagia ini, Bapak Pagelaran Seni Tamarulan Tresna Langgeng Budoyo, yang beramatkan di Desa Tegalsari, Tugurunco, Kabupaten Banyuwangi, memenuhi permintaan dari keluarga besar Bapak Tuan Rumah Sekeluarga, yang sudah menjadi keputusan Dewan Sutradara akan mengetengahkan sebuah cerita yang penuh dengan adegan duel-duel maut, adegan tragis, adegan romantis, di mana cerita yang mengisahkan kehidupan anak-anak manusia di masa lampau tentunya. Baik hadirin, selamat menyaksikan Tresna Langgeng Budoyo dengan gelarnya cerita Kolong Mojo Pahit. Atau sering dikenal dengan sebutan cerita Sabdo Palon Kadangwo, sebuah cerita legenda bersejarah di mana diwarnai dengan keagamamurkaan, dendam yang merajalela, namun tetap disertai dengan cinta dan kasih anak manusia. Cerita dengan berlatar belakangkan Kerajaan Majapahit yang diambil dari berbagai macam narasumber dan berpedoman dalam kitab Babad Tanah Jawa. Kali ini sengaja akan kami persembahkan di hadapan penjelingan semuanya Semalam Suntuk lewat Pagelaran Seni Tamarulan Tresna Langgeng Budoyo, yang dipimpin langsung oleh Bapak Eko Pribadi. Baik para hadirin peserta para penonton sekalian, sekali lagi kami hanya bisa mengucapkan selamat menyaksikan, selamat bergembira bersama Tresna Langgeng Budoyo. Daru suara ning kukil
ranggu toto jadi telading padito abarno. Subuh belakang langit mewah lintang lintang ing gono. Katon katinggalan bang boyo boyo katon bengi suhrem tonto pita hondo suh wati deng sernor mungguing suwasur tonto wati deng tonto agesti pita wati deng yukur kan sama tubuh lamun tak kita ngesti prekku muring budaya mari kau cuti sesanti pahadani kumlaring pagelaran seni tabarulan tresno langgeng budaya Iga gar soak gelar pindo cokrowo digadar kang pinongko ditaning ratri. Kairit suarane gendeng sumandeng kinarya pembeling sendem lelagontang kinarya asur sesemak. Gelaring carios dalu umput Anjuroso wujuding tontonan ingkang anuwuh agen mugyo dadya tuntunan. Om wilahi ngawi geno sekaring bakwon nolanggen. Joyo Dewi Jayanti sinaring sabyang bagas koro kangarso amadani sak indri jagat. Biar pajang keterawangan sinaring sang yang hanonto buko tang hanya tusak jurning sabto bertolo harikih negari bunti kang kaito wati doso porwo eko mengarik sawi jadri lwe doso sepuluh porwo ngarep garing kawitan lajan tepadah titah ing dewekang sabiyo sirong kuing klatin kidang kul bring anggoso kira piting sabut tidak akan naikkan sabi yang lebih gorela aras tapi buatan katyo jejering kraton mojo pahit kini ada garis pesanan itu kondo ing dal bunehti kebasan tau mubayang negari sabu kalitan jaga pinangan satu sinang bindo Mojo pahit jasa negagian ngerastan panjang Puncung pasir lebih kebah ripah loh Jinawi karta tonto lara harjo Panjang wes ngaran itu mengucapani puncung luhur kami babani Sinya pasir samudra luhur sengaran ing gunung Sampun tetelo Yang terbatar mojo pahit Raja ingkang ngukuraken pagunungan dengeraken pasambinan ngiri kaken benawi kayenaken bandar nakung wah tulus apa kang sarwa tinandur jinawi murah apa kang sarwa dinukung kebah partan dani dagang layar siap pantrane ngantri datan wonten pedhoti angka obah ibring sang sayang ing wage karto lebih ing para mukora harjo para kawulo ing padusukan ingat sama tentrem ing atini dinyo merangkul bering pangkulo ing kismu yang sami kronikon datang motor ingat sami kinan cangan keramung saga bering pangkulo dari wayah dalu podo bari bering kandangi diwi diwi yosuan sholat para menteri bupati wicak ing pabuncini Putus kawe jemulah karya ini Dunya bundoyo berluhurin kalian Berhubung dan rata mojo pahit Merabotok jenang poin kebasan
Mojobai Desa Negarian Gedobori Dhuwur Kukuse Jero Tandepe Yodo Kuncarake Bila Mboten Jenengo Kaliyan Kekathah Para Jawa Para Kulo Samiyo Sumuyut Kumungkul Ing Gumasek Ingkang Celak Sang Paklum Ingkang Tebih Samiyo Tumiyuk Saben Kalamangsanipun Sami Asok Blondong Pangarep-arep Sinten Tep Jejurukan Kalindro Ingkang Ngembat Usraning Noto Wonten Kraton Mojobahit Wenang Den Kutip Kalindro Kakak Widekso Sakti Mahaboro Sang Prabu Brawijaya Dasar Kalindro Bakat Dili Pering Para Marto Milo Betul Jenemu Kalindro Mojobahit Sini Yudet Dini Kurang Kamu Sinegat Gantio Ingkang Amur Sito Ingkang wonten kraton Giri Samaran Sang Prabu Ko Pragedya Sangawi Sakring Purnayaka Dalah Orsentono Wonten Sasana Kasibat Gegeburuh Untaping Purwadya Bulasana Sarimika Retel Daging Sasana Yen Cilang Drakada Jundeng Impah Wono
Thank you.
Yedi. Ada. Hamba kami Senin Kemis. Penjenengan engkang ambekan kula engkang rasakaken. Prajurit dawuh, prajurit dawuh, prajurit dawuh, dawuh. Aduh, dikandani sing apik, ditimbali sing kurih. Bentuk badang tuwa ngayu. Kok kurang kompak dia mengantuk. Boten timbali orang kompak belas. Susunya mama. Ya ini tuh susu cok nunda. Bayi putih ya ora gelem. Nggih kula sampun disape lho Gusti. Piye teh? Sampun disiapi. Aku masih disape ya wayahe ya arep. Apa? Maksudnya ya wayahe tandang gawe lho. Ning aja salah penampa ngono. Sungguh-sungguh pangerten. Lah ya aku lanjak susu ra dituruti jeneng kadangmu. Ora wong perih lho kuwi. Jenengane. Lho, kados nacen lho to Gusti. Jagat dewa Bathara ya jagat dewa ningsih. Kadangku wong ayu sing tak dhamma sing tak tresnani. Ini ya sepada kumpul kodi sengara wasenggana wasengpati uga sagedrah para kawula sedaya sami kompak mergo ping wonten ing pasebaragung cumujeripun pencet.
sedera ingkang dados nalendra. Apa wis padha sinuwaka. Kasenyatan ning wis padha tancang gawe. Kelewaken sedaya sami mituhu bekti dhateng piatur panjenengan to Gusti. Ya iku di sengara ya iki. Tinimbalan dawuh kula. Amoga jeneng sira kang dadi tetunggeling para prajurit. Amoga jeneng sira wis tepi toya. Ana ing Praja Giri Samaran. Kemajuaning ana ing Giri Samaran tak bodhoake marang kowe. Boten kentu. Jenengan ngutus dhateng kula salah satunggaling pepatih wonten ing Giri Samaran. Sampun ketur lan trampil tun ginas para prajurit ingkang sampun mibawahi dhateng perintahipun panjenengan supados dados pimpinanipun wonten ing panggahan sak menika. Giri Samaran sampun kondhang sak kuncoro jalaran sampun tringginasipun para prajurit ingkang mapan wonten ing Paseban Agung. Saben wonten pasebanan sedaya boten ingkang sami gotangi. Dadi sedaya ya. Tinimbalan dawuh kula. Gumpun nuwun kapan bapa pindah. Kowe aja nganti nguji wae marang aku. Nggih. Ucho, uko cengati betak betak ame moro kaulo. Oleh Praja Giri Samaran. No. Uko jeneng siro cengati baci dan baci latan. Apa kang tadi bagaimu ya kui lakon? Gusti Prabu, sak bumi bumi sak kurping langit. Yang toko tasik disang wonten ing bumi. Jenengan buat tulisah kuatos tata lu wonten ing Giri Samaran to. Nuwun sewu. Yen to wonten kawula ingkang baken dhateng tatanan kula panjenengan buat tulisah cengkar saking ing palegahan. Cekap kula kemawon to Gusti. Yayi Gusti sing loro yayi. Tinimbalan dawuh pancen yo kuwi sing tak karepke marang jeneng sira. Nek satu karo luwih kang seta. Ngestoaken. Lan kowe Pasinggana. I Pasinggana. Matur dhewe. Rasa diwakilke karo kakang. Tumiba marang kewajibanmu ana ing Praja Giri Samaran. Ayo matur. Abas menawi panjenengan kepengin niti pirsa dhateng bab jejibahan. Iya, nggih. Anggen kala mimpin para sagung sentananing raja ninggahipun datang ka prajuritan. Ning papan. Nyatanipun sedaya menika boten wonten ing kaliru akan open jenengan. Lho. Pasenggana. Senajan tawe. Isih prajurit ya di gawemu ya aja nganti nguciwake marang jeneng isin uga aja nganti kowe nguciwake marang kamasmu kuwi panjenengan boten sah kuatos yen ngono lungguh kang setata istakan uga kowe basang pati kabiye mimpin para prajurit ana ing Giri Samaran. Agen kula minta akan lanjut jadi wonten paregulan dene sing merangkung sinuwun. Kabeh wis mari. Ora ana sing kuciwane, ora ana sing lindrang. Mboten sinuwun. Ayo ayo kula padha lungguh kang setata. Nggih, sawetara. Yayi kadhangku wong ayu tala sari. Ayo tenang aja ya kadang ini sopo Sang Prabu kolala dada kami
Sedoyo ayu ayu. Nggih kakange ya ganteng. Wong urut lho iki. Urut iki nek sing gedhi, nek sing sendengan, nek sing bodine, nek sing nyumplik ya. Nggih Pak Surya nggih benten-benten. Ya padha, ora padha. Gendok wong ayu kadangku. Wajibamu kabina Kang Mas Prabu. Akhiripun kula-kula mentas sedaya para kadang putri setunggal kewala boten-boten ingkang sisih mencai dawa panjenengan andalan. Tenang kabina panjenengan nampi sentuh bekti kula kunjung Kang Mas. Ora liwat dijo Bang Estutuk tampanana ya. Sangat anggen kula nampi. Piye tak matur. Gusti Ayu sing to matur kaya lintah. Lha iki ku mau tugas-tugas ning kalem. Lah ning kalem matur cep. Beda karo sing iki. Kok beda iki lho Kang Mas. Modele kan ya beda tanda. Lalu urut diomong nih kaya-kaya ngono. Apa nih beda? Ya beda Pak Suryani. Beda Pak Wakani. Ya iya toh. Sama tinggal beda hati nih ngomong. Lah hati nih ya kutu podo karo kaula ya nuh. Inggi yang mah. Wajibamu kapino. Gua mah. Iya lah sopon nih lo masih dadak takon. Isaran tidak ada apa-apa itu ya. Lah kadang itu nanti kok ini tidak ada kewajiban ini ya. Ya bantu-bantu cawe-cawe ini loh dong. Kok gue tadi apa gue tadi tuntunannya para kadang-kadangmu. Tapi boten toh Kang Mas. Terus mari urung. Sana wis cepat temawe. Ora ana sing ngendang. Panjenengan boten sagantos. Pun kula setrika lho Kang Mas, ya arume nggih pun wani to. Engko ape golek-golek pengin jajal kae ora enak. Wah. Iki pasuryane kados kula kobra niku to. Ya saking trampil trengginase samubarang Kang Mas e cacek-cacek ngono lho Di. Ya iki wong wadon iki kudu sanggep megawe kula Kang. Ora nunggu ngenteni Kang Mas merintah langsung ketol. Iku gede. Kadange ratu ya kudu cacek-cacek lho. Kaya ulat kobra keprak pos. Ya sinten iki? Menene kaya tak sawang kaya sing beda. Lah kalau iki kalung gua iki sing beda lho kadang-kadangku. Lah sami to Gusti dinungan iki wonten kemakmur. Ah wis sami busanane sami abrit. Kok jenengan bingung. Lah iki modele nek surat-surate. Iki nek surate. Kok jenengan kalau sepeda motor kemawon. Delok lho iki delok-delok ditelok sing kadangku sing sitok. Jenengane benten pripun wis nggih sami pasure sami ayu maten jajal tak tinggalan nduk cah ayu sing ditok sing diblong cek lo cek lho lho cek dalan Kang Mas tenang to tenang to tenang to. Oh, niku saking tenggorokane pasrah kok. Cek lo. Cek cek lo cek cek. Oh, mikir mikir. Cek lo. Oh, iya mikir mikir. Mikir lo kan. Iya. Mikir bendo. Bendo. Yeah.
sisi kok. Lah ngapa to Kang Mas? Nek delok modelmu ya kaya. Napa? Sik tandok Nduk. Sekali. Iki iki nek surate apa ora? Ngenten to. Delok delok cek. Kowe yo aja kereng-kereng deloken to panjake deloken sik dah deloken. Lah panjake lho ganteng. Wah pojoke yo jelas ganteng-ganteng kowe jangere Pak Waeka iki luar biasa. Jan kale kula dangu niki. Endi to endi to? Kowe malah to. Wis suwi to tipake karo kowe. Wis bati kowe jelas e. Kaya apa bentuke ndang kaya apa dah? Urung sunat ya. Cek. Nggih. Tak delok ae ijane rene. Sek. Iya. Madura ta. Iya. Welek komburi jan kaya Suliana. Nggih, ora diki ngajeng. Kok demit. Sok demit. Sek. Wong kowe iki wedok apa lanang? Nggih, jalan. Aku ki wedok yo. Sik. Kowe apa ra isin karo ngene-ngene iki to? Alah mbok tenapa malih niki? Ndih to. Niki nembe putus kali niki. Nembe putus. Tenang ta. Nggih. Sik tak tekoni. Duk. Mbokno kok sik mari putus lho kowe apa yo ngerti bentuke kaya apa? Kaya semeret. Kaya apa? Cilik ndek. Iya, iya. Wah, ya. Kowe iki jan kaya tuku ketan ning prapatan balikan ning mantan. Waduh, karo mangan jangan nget-ngetan. Apa wis ra bayu, apa wis ra laku. Kowe kok sampe kampek nguber banci kaya aku. Kok iso ngomong kaya ngene batak. Nggih ngapunten dak lur kok gak pas. Lha. Mbak Saimba. Lah aku malah gila sisi. Wes. Nggih matur sing cetel. Lah matur sing. Cetel lho Ibu. Gimana? Dok. Sik, rene ya. Padahal matur krana. Kan ya masyarakat Pacor Sari kan ya kurang kenal kowe. Nggih. Dadi iki saiki kenal lo jenengmu sapa? Masa masyarakat kene ora kenal. Ya ora kenal ta, Dok. Oh, desa. Desa piye to? Urung kenal tenanan. Satu tetangga ya, Pak. Engko siji-siji kadang-kadang kenal pisan. Mosok Kang Mas ora kenal. Ora kenal. Atase ranjang lho, Bu. Kok iso atase ranjang? Eh, jajan kenal lho, Cak. Kenal lho. Kok gek lungguh neh. Ben kenal lho. Ayo. Gimana yang di pojok? Kok ngawur apa, Bu? Sehat. Cawadon. Wedok, dijak ngomong ora ndak semau. Kok malah tak idak-idak dhewe. Suaramu kuwi lho. Gimana sehat? Lah. Rata muntir, Dok. Baik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, masyarakat sini bagi sapa iki mau? Bapak tuan rumah dan ibu tuan rumah, perkenalkan ya, nama saya adalah Siti Dona Dori Deka Daryatun yang dari yang rumah Yunisya Sisi Sisante di sekitar Bali Bunga Tuti Kumala Taylor. Telon. Hot.
Oleh kenalan nih mbok sing alon, mbok sing apik kaya ngono lho. Mosok kenalan kaya ngono. Sing terakhir. Kok iso? Oh, ditaruhin itu malah. Iya. Wes. Wes lu go, lu go. Aneh. Ning nyata. Ya aneh ning nyata iki ya iki. Nggih kados ngaten suasanane pun wonten ing Giri Samaran. Mboten mbosen kelawatan. Yayi kok di Sengoro yayi. Tinimbalan dawuh. Uga isun bakal tuwuh pitakon marang jendeng sira. Jumejering Praja Giri Samaran isana ing tlatah ngendi? Wah. Tasih wonten tlatahipun Maja, Pak. Banjur kenging menapa panjenengan pitakon ingkang kados pekaten? Yayi Kodi Sengoro. Nggih. Jumejering Praja Giri Samaran isih ana ing tlatahe Majapahit. Amangka kuwi ora oleh palelas saka Prabu Brawijaya. Lah iya kene. Kowe lek yo wis ngerti. Amangka aku ngumpulne kowe-kowe kabeh. Sejatine mong aku bakal gawe runtike wong aja wae. Jur sejolan karepmu. Yen to kowe pandhumu dadi pandhumu aku dadi ratu ana ing Praja Giri Samaran. Sejolan karepmu apa coba matura. Wah. Yen ta panjenengan pitados dhateng kula. Buka babakan wonten ing negari Giri Samaran. Iya, iya. Senajan ta wonten ing tlatahipun wonten ing Kraton Majapahit. Negari Giri Samaran tebih saking ing negari to Gusti. Pancen sampun kula sengaja. Kula kepengin nembari dhateng ing Kraton Majapahit. Lho, bagus. Bagus kuwi. Jalaran menapa to Gusti Prabu? Kula mboten seneng. Kula mboten nyaruji tatanan ing Kraton Majapahit. Kraton Majapahit. Kula kakek ngalah-ngalah ngidul kakek ngidul. Yayi Kodi Sengoro yayi. Nggih. Omong ana ing Praja Majapahit. Dai sawangen Prabu Brawijaya. Wis ora becus nata rudha pemerintahan ana ing Praja Majapahit. Ya kene. Sok sapa sing bisa rubuhke manca baik para bradal para mecu kajaba aku lan kowe-kowe kabeh pancen leres amangka kae Prabu Brawijaya wis lali karo padatan sing wis kelakon amangka wis dilingke para pinter para wiku tapi ini ora digagas. Ini ku ingkang boten nyerujui dateng manah kula. Tatanan ing Raja Majapahit ingkang kados ngaten. Napa malih ing dinten nalika Brawijaya sampun kasandhingan bojo papat. Lha ing lali dateng para kawoning to Gusti. Kuwi pancen bener iki. Bisa kawula maca baik.
ya bisa nyengkuh yang tadi si Cia namik diri samaran lah ya mona iya dong iya dong panjang sekecali berpencengangan menikam betul sisa asa ulu peti kerendong pangar-marah wantan mojo pahit menapa malih kalengkan menikam diri samaran sampun sempur kalian projo mojo pahit pancen bener dong projo diri samaran wis podo karu projo mojo pahit yo ngerteno no. Napa? Ing Mas yo Projo Giri samaran wis sok emper karo Projo Majapahit. Nggih. Ning aku tetep kukuh bakal gawe runtike wong Majapahit. Nggih mesti dipun ngaten. Aku pengin ngelehne Projo. Nggih. Majapahit ngelehne Ratu Brawijaya. Yen to menika mboten kersa penjang engkang dados ratu ning Majapahit nggih. Oke, lari kita. Oke, jawaban zaman nol. Zaman nol. Itu kali ini zaman nol. Zaman nol, zaman nopo. Zaman nol, zaman modern. Aku jolok kriket pusat tetes yang tak sama apa? Tapi rumpian-rumpian ada yang projek diri sama Jampi ini pun saya ayo dong kodoh kodoh kripik gedang kripik dela yondok sidik edang watan kroto menggolek kurang nek buri seuake ya iku disengoro ya sendiko jawuh kula ta Gusti dina kang wis becik metu ana ing jawine praja tutuken bendera ping telu pratelaken kumpule para kawula para prajurit nggih pas sudah berkenan gung kiri samaran dibubarake kan dipun kesakan penjenengan kados pundi baik rangsa ngono ing praja maja baik oh uga saiki ayo padha budal pinjam ikan utama rasa ora tak ora prajurit